Nuwun Sutresna Budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing ngatur giaran pendopo lumantar programa 4 RRI Ngayogyakarta. Wekdal menika kepareng kula Sugiman Dwi Nurseta ingkang dherekaken lan sampun kepareng rawuh lenggah pinangka narasumber giaran pendopo wekdal menika kadang kula Taruna Dimas Gondol Sumargiono. Sugeng dalu Dimas. Sugeng dalu Mas. Matur nuwun rawuhipun kados pundi pawartosipun sehat nggih? Alhamdulillah Mas. Syukur. Wah, kula mangertos panjenengan menika super sibuk. Anjih mboten. Iya kita menapa tresna kalian kabudayan nggih Dimas nggih. Alhamdulillah. Caranipun kesel ora tinggal kesel ning ingkang baken sasampunipun karya menika saged pun nikmati raosipun pun maces ngoten nggih. Injih Mas. Inggih. Matur nuwun Dimas Gondol Sumargiono. Temen-temen Sutresna Budaya ugi sampun wonten ingkang priksa sinten Dimas Gondol Sumargiono. Wonten ing dalem menika gayut kalian pendidikan karakter lumantar seni tradisi nggih Dimas. Nggih. Saderengipun gayut kalian menika kepareng kula nyuwun priksa langkung rumiyin nuwun sewu menawi latar belakangipun Dimas menika menapa nggih saking nun sewu turun seniman menapa kados pundi kok remen kalian seni tradisi menika Dimas. Nggih, janjanipun nggih nek di arani turun nggih mboten bapak nggih petani, simbok nggih dagang. Ngaten. Nanging nek wiwit alit menika kan caket to nek nang desa menika Mas. Wonten kabudayan nonton wayang, nonton toprak ngaten dados ketalit sampun caket janipun. Ngaten nggih dados wiwit menapa alit sampun dipun tepangaken dening tiyang sepuh kalian seni-seni tradisi menika. Ning anehipun Mas. Kula niku mboten angsal sekolah wonten seni. Lah malah nuwun sewu, mangertos kula Dimas Gondol menika sinaunipun wonten sekolah seni. Nah, niku sanes kula jurusanipun teknik mesin, Mas. Wah. Lah menika kok dados nuwun sewu. Sinaunipun wonten teknik mesin. Nggih. Lajeng sak menika nggilut kabudayan ingkang lak tebih ta menika antawisipun mesin kalian seni kabudayan. Menapa wonten menapa lan ingkang murukaken panjenengan kok ketarik niku wonten apane tenggen seni tradisi niki? Nggih. Kula nggih bingung kalih kula niku karena nek sakniki kan memang jadi masalah Mas nek misale wong didohno nggih akhire caket kula didohke saking ketoprak nggih cerak kali ketoprak didohke saka karawitan wong amben dina biyen yo ngrungune karawitan didohke saka wayang nggih ngaten dados mbok menawi panggilan menika nggih kersaning Gusti Allah matur nuwun ngaten nggih menawi Dimas Gondol menika lenggah wonten ing sakmenika wonten Bladan Banguntapan Bantul Mas. Bladan Banguntapan Bantul nggih lajeng Dimas rening menika gayut kalian pendidikan karakter nggih. Menapa ingkang panjenengan tindakaken dumugi sak menika kejawi panjenengan minangka pelaku seni menika piyambak Dimas. Pambudidaya ingkang pun tindakaken. Inggih Mas. Matur nuwun. Dalem menika gadah setunggalipun papan ingkang kula wenehi tetenger Omah Gondol Yogyakarta. Menika sarana kagem rencang-rencang lari-lari entah itu siapapun yang kemudian kersa mulih istilah saya mulih ing Omah Gondol terus nggulang kabudayan. Di sana saya ada beberapa fasilitas yang memang kula peruntukkan untuk mereka wonten gamelan, wonten pendapi, wonten kemudian alat band, keroncong dan lain sebagainya yang kemudian digunakan secara cuma-cuma untuk mereka. Nah, ancasipun menika njut remen Mas. Remen berdiskusi, remen berkarya dan dari situ saking menika lajeng wonten pikiran oh iya berarti nek mung tempat tok tidak ada aktivitas nanti anak-anak juga tidak bisa berkembang. Lajeng kula damel sebuah event tahunan kalau dulu Mas. Untuk budidaya tetap berkembangnya kebudayaan di daerah itu dengan pentas bareng Gondol itu sudah 8 tahun berjalan. Terus onten Umbul Donga Mas. Umbul Donga menika sudah 20 bulan berjalan. Jadi
ini sarana bagaimana anak-anak mengenal tentang kebudayaan, ono kerawitan, ada tari anak-anak. Saya buat Ramayana Bocah, Ramayana Pelajar, terus kemudian tiap bulan ada wayangan dalang-dalang muda yang kemudian berdiskusi di Omah Gondol, terus kemudian kita membuat pementasannya. Terus ada tari, ada karawitan, nggih, janipun pepaan ancasipun papan kangge gladen, papan kangge nyerakaken kabudayan kagem lari-lari, Mas. Nggih, tepung serawung dunung menika ya. Menika janipun. Nggih. Nuwun sewu Dimas. Nggih. Lajeng ingkang gayut kalian pendidikan karakter. Ya, nggih. Terus pundi? Saking papan punika, Nggih. secara tidak langsung ataupun langsung menika saged mbudidaya pendidikan karakteripun kecakup. Misalnya Mas, Nggih, terus pundi Dimas? misalipun menika setunggal bulan menika wonten pementasan Iya. di 1 bulan awal bulan, maka anak-anak akan secara disiplin berlatih. Menika mboten kula uyak-uyak, mereka sudah disiplin dengan sendirinya, Mas. Nggih. Karakter disiplin. Iya. Lajeng sak menika ingkang dados masalah menika lare-lare ingkang Mas, ora seneng sapa aruh, ora seneng ngomong-ngomongan ngaten. Lajeng wonten ing Omah Gondol menika kula damelken papan ingkang saged dienggo omong-omongan bareng-bareng, diskusi, nabuh sak senenge ngalor ngidul. Nah, sapa aruh itu karakter yang paling mendasar. Tepung akhirnya. Oh iya gitu. Terus saling menghormati, menyayangi. Wonten mriku gamelane saking dhuwur terus kudu diusungi medun. Menika gotong royongipun lari-lari menika. Dari sana kemudian anak-anak, oh iya ya ternyata gotong royong ki penting. Rasane kecekel, atine kecekel karena tidak ada yang kemudian berpangku tangan. Nggih. Niku kan raos-raos kados menika niku karakter-karakter rasa itu kan kalau tidak didekatkan dari budaya, dari kesenian, dari seperti ini, saya ya agak merasa susah gitulah. Saya menggunakan itu. Lajeng karakternya banyak sekali sebenarnya Mas sing kemudian iso ketoto dari hal yang kecil itu. Secara tidak langsung mereka sudah tertanamkan menika nggih, nilai-nilai menika nggih. Makanya to kata sangat kegiatanipun. Lajeng dumugi sak menika Dimas. Wonten pinten putra utawi lari-lari ingkang terlibat wonten ing event-eventipun Gondol Omah Gondol menika. Nggih. Kalau ada beberapa grup yang kemudian kita taungi menika wonten perkumpulan wayang muda Omah Gondol itu ada sekitar 12 dalang muda. 12 dalang muda. Menika setunggal tahun menika sampun 12. Menika bibit 3 berarti sekitar wonten gangsal welasan untuk dalang mudanya. Terus Ramayana Bocah itu kita punya sekitar 20 sampai 30 anak-anak di bawah SD, Mas. Ngoten. Lajeng karawitan itu sekarang sudah generasi kedua. Gending siswa itu generasi pertama 15, sekarang 15 berarti sekitar 30-an. Jadi ada keroncongnya juga Mas, keroncongnya itu ada 23 karena ada jazz gandes dan orkes Omah Gondol. Itu dua grup yang kemudian berenang di Omah Gondol. Itu juga anak-anak muda. Jadi untuk menaungi mereka ada 23. Jadi sebenarnya dihitung secara totalitas mungkin karena setiap hari, setiap bulan mungkin akan bertambah. Seperti burung toh Mas, mboten saged dikurung ya wis nek wis rampung arek seneng lunga arek genten nang ndi wis dekane ngaten Mas. Ngaten nggih. Nggih, wah menarik sangat menika menapa andaran panjenengan lan pambudidaya panjenengan. Lajeng sadangunipun menika antusias mereka menapa nggih rasa kepingin sinau mereka terus pundi Mas? Alhamdulillah Mas, lari-lari menika pendekatannya adalah pendekatan keluarga, pendekatan aku bapak, ini aku kancane, aku sedulure. Maka kemudian rasa belajar itu timbul bukan dari mereka saja, nanging kula juga. Aku sinau dengan mereka belajar. Jadi kalau yang wayang gitu Mas, mereka sudah punya diskusi sendiri, terus ceritanya seperti apa nanti kita diskusikan. Sesuk ceritanya ngene iki.
Nah kemudian saya nimbrung, oh ini ceritanya kepiye. Akhirnya jadi pembelajar semua Mas. Nggih, rasa seneng sinau bareng itu yang kemudian saya pikir jadi sesuatu yang menarik bagi saya, ngoten Mas. Ngaten nggih. Ngaten menika ingkang angel Dimas nggih. Nuwuhaken rasa tresna secara menapa nggih tulus saking manahipun para lare lajeng mangke temtu kemawon wonten raos sandar beni nggih. Amin nggih. Nggih. Sutresna budaya sumangga dumateng panjenengan ingkang dalem menika kepareng nyawiji wonten pamanggih wonten pamundhut priksan gayut kalian obrolan dalem menika monggo wonten ing gangsal sekawan 0333 lan wonten WhatsApp program 4089 gangsal 01 sekawan 066. Sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu. Inggih sugeng dalu Pak, monggo. Nggih. Menika Pak. Temanipun menapa menika? Menika pendidikan karakter lumantar seni tradisi. Menika Romo Aji Ngadiono. Nggih lho. Oh, Romo Aji Ngadiono wonten ing Kalasan menika Dimas. Monggo. Nika Pak sinten? Mas Gondol Sumargiono. Mas Gondo Sumargiono. Jalmi dusun pundi nggih? Deladan Tamanan bangun tapan nggih, Mas. Nggih, Deladan Tamanan nggih. Anu kula tertarik. Gandeng nika larenipun kata. Nggih. Pun nggih sami sekolah nggih. Menika lajeng pelaksanaan pelaksanaan kados pundi menika lajeng napa pembagian waktu lajeng wonten napa dalu napa pundi lajeng mangke pelaksanaan pendidikan agama kados pundi menapa mriku wonten fasilitas kangge lare-lare ingkang beragama. Matur nuwun ngaten kemawon. Nggih, matur nuwun Bapak Aji Ngadiono lenggah wonten ing Bayen Kalasan. Nggih. Terus pundi Mas pembagian waktunipun supados mboten ganggu anggenipun sami sinau utawi sekolah. Inggih, matur nuwun. Menawi yang ada di Omah Gondol menika dipun wangsulaken dateng lare-lare. Misalnya karena kita sudah punya setiap bulan, misalnya tanggal 3 kita besok punya pentas tanggal 3. Anak-anak seminggu sebelum tanggal 3 itu sudah kerentak untuk latihannya. Biasanya kita latihannya sore, terus menjelang maghrib malam, kemudian kita latihkan untuk kemudian dipentaskan tanggal 3 itu 1 minggu gitu, atau 3 kali atau 4 kali anak-anak sudah kemudian dengan sendirinya untuk memulai latihan itu dan untuk mempersiapkan pementasan. Lajeng kalau untuk anak-anak kecil, karena anak-anak kecil yang seusia SD, TK itu tergantung bapak ibu nih, selani kapan. Oh besok Juli, berarti Juli itu yang kemudian kita buatkan pementasan. Di Juli itu kemudian kita nonton, oh anak-anak liburnya hari ini itu, untuk anak SD. Yang untuk yang sudah dewasa yang sudah kuliah, sudah kemudian SMA, SMK, itu biasanya kita ngambilnya di malam hari yang kemudian itu tidak akan mengganggu secara pembelajaran. Dan di Omah Gondol juga diberikan fasilitas untuk belajar bareng Bapak. Jadi nek saumpamai lari-lari sinau sareng misalnya delala wonten sing cah SMKI enjang kedah sinau kedah ujian gender, lajeng rame-rame oh sinau gender, sinau gambang dan lain sebagainya. Ngaten nggih. Menawi kekayut kalian nuwun sewu ibadah nggih tentu kemawon mboten ganggu anggenipun sami ndakaken nggih. Terus alhamdulillah wonten fasilitas mushola, anak-anak juga salat, anak-anak juga kemudian melaksanakan ibadahipun. Ngaten nggih. Ngaten nggih Pak Haji Ngadiono ingkang lenggah wonten ing Bayen Kalasan. Matur nuwun rawuhipun. Salajengipun menika sampun wonten ingkang rawuh. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Kula Ragil Dwijo Atmojo. Nyuwun prisa dumateng narasumber dalu menika. Kok kaparingan asma Gondol menika sejarahipun kados pundi? Matur nuwun nggih, matur nuwun. Mas Ragil Dwijo Atmojo. Nggih, matur nuwun. Terus pundi menika Dimas? Nggih. Kula nggih mboten
pati eling tapi nek dieling-eling menika wonten papan. Ning menika nuwun sewu asma asli nggih, paringanipun tiyang sepuh nggih. Mboten akhire. Oh, nggih. Tiyang sepuh ingkang wonten Mas dalem wonten UNJ kala riyin terus lajeng wonten Kamasitra menika. Asmane Katelah Margondol. Ngaten lajeng timbangane Margondol lajeng kula nggo Gondol Sumargiono. Tur nek piyayi Jawa wong Jawa ngoten Mas menika rak janipun nek wis tuwa itu jenenge memang berganti to Mas. Nah, maka kemudian Gondol Sumargiono itu saya tamatkan pada nama saya. Dan bapak simbok saya juga ora apa-apa jenenge nganggo Gondol ora apa-apa. Nggih, ngaten. Kanyata nuwun sewu nama utawi asma menika malah membawa hoki nggih. Alhamdulillah nggih Mas. Lah nggih. Kakang-kakang kula ingkang maringi asma menika katen. Riyen wonten Kamasitra nggih wonten Mas Danang, wonten Mas Prawoto, wonten Mas Dalijo. Menika yang maringi nggih, ngaten Mas. Nggih, ngaten nggih Mas Ragil nggih. Monggo ingkang kepareng rawuh sugeng dalu pendhapa. Nggih. Kula Pak Slamet AS. Oh, monggo. Mas Slamet AS monggo. Mas Gondol niki. Nggih. Bapak sehat. Kangen kula. Pripun iki anu siaran TV mboten Mas Gondol. Pengestune. Kalau iki banget boten. Nggih. Oh nggih. Niki pripun iki kegiatane anu dalem niki? Pengestune nggih. Napa? Para siswa menika pembiayaan pentasipun nggih menapa wonten bantuan saking Dinas Kebudayaan napa sami biaya sendiri-sendiri berdikari. Nggih. Ngaten. Langsung dijawab. Nggih. Ngaten Mas Slamet? Nggih. Nggih. Terus pundi Mas? Nggih, matur nuwun. Ragatipun pentas menika lho Pak. Pentas ana keroncong, ana senian ketoprak, wayang. Nggih. Uyon-uyon. Pengestune Pak Slamet AS sementara ini saya yang ngampu. Ya diparingi. Jadi tidak ganti Mas Gondol ini. Mas Gondol itu guru toh nggih? Nggih. Guru kadang kala Bapak. Lah mucal ten tulisan iki. Nggih, wonten SMK 2 Wonosari. Nggih, tapi KTP-ne tetap seniman Bapak. Nggih. Nggih, muga-muga sok iso ketemu malih kapan-kapan. Nah, nggih. Ngoten mawon Mas Gondol, dalu matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Slamet. Nggih, salam sehat. Mas Gondol narasumber wis tak teleponan. Sehat Pak Slamet. Nggih, mugi tansah pinaringan sehat nggih Mas Slamet lan keluarga senior rawuh menika. Monggo sugeng dalu pendhapa. Sugeng dalu pendhapa. Nggih, sugeng dalu Pak. Menika Pak Darsono. Pak Darsono wonten ing Pindul, Gunung Kidul nggih. Monggo. Iki kula ingah remen patenipun tema menika. Lajeng sak pengertian kula sak kelumit pengertian kula menika pisan karena menika karakter tentunipun kula sangat remen pitados mergi namanya ingkang ngasta nggih wonten napa nggih sampetipun UNJ. Menika lajeng karakter ngaten panci nyangkut malih kalian budaya. Lajeng mliginipun sutal utawi ringgit. Menika pilih saged bekto situasi utawi pakem-pakem sutal menika sampun ngantos nun sewu. Melancang dari sak saking pakem ingkang dados. Dados benjingipun warisan budaya menika sampun ngantos anggenipun nyerat menika ento ing penggalih kangge para muda kaneman ingkang sama dadi dados. Nggih. Pun. Bepilih ngaten. Ngaten. Tanggungipun yen pampung. Nggih, matur nuwun. Mawuhipun Pak Darsono nggih wonten ing Gunung Kidul nggih. Terus pundi Mas menawi kayut kalian pangandikanipun Pak Darsono kala wau. Nggih, leres saestu leres mila wonten omah Gondol menika wonten sesepuhipun Indra Atmoko menika nggih riyen wonten saking Ngabirando terus sak menika dados sekretarisipun Dalang Muda Yogyakarta menika. Sukra kasih nggih. Lajeng Mas Indra menika ingkang
katelah dados sesepuhipun para dalang Nggih. ingkang ngudi dalang. Pramila wonten pilihan kalih wonten gaya Ngayogyakarta, wonten gaya Surakarta, Mas. Wonten Oh, mangke nggih. Bapak. Dados lare-lare menika samangke berdiskusi seperti apa bentuknya. Sebelum Nggih. pementasan biasanya mereka akan berdiskusi, nonton dulu terus mengevaluasi. Nah, kalau kemudian dinilai belum pas, ya memang proses belajar mungkin Mas, jadi Nggih. pelan-pelan tapi bagaimana pripun carane lare-lare menika seneng lan remen. Kula wingi wonten setunggal lare saking Bantul putranipun Pak Sopo Nyono menika. Nggih. Larenipun menika janipun remen mboten purun mayang melih padahal tekane SD-ne purun mayang. Terus Nggih. kula rayu-rayu ndelalah purun mayang melih. Ngoten. Lan terus wah saking atine kedodok trenyuh nangis. Artinya dari sini secara kepribadian anaknya dan lain sebagainya itu tertata dan secara karakter itu bener-bener nek didodok atine, didodok rasane itu ya memang bener-bener berubah. Ngaten. Ngaten iki Mas. Seni menika dipun single tapi dipun sentuh menapa nggih? Manah nggih, nurani nggih. Nurani nggih Mas. Nggih. Nggih, ngaten nggih, Pak Darsono. Salajengipun menika sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking panjenenganipun Ki Juwaraya wonten ing Sembungan. Nderek mangayu bagya Magondol lan nderek pitepangan kula Ki Juwaraya Sanggar Ayodhya Sembungan Bangun Jiwa Kasihan. Pulo seni Langen Mondrowanara, Langen Mondrowanara. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Pak Juwaraya utawi Ki Juwaraya nggih. Terus pundi monggo pun tanggapi Dimas. Salam pitepanganipun menika. Matur sembah nuwun sejatosipun nek seperti ingin kula menika kan janipun kedah gandeng renteng reruntungan dan bareng-bareng dengan beberapa sanggar yang kemudian iso gayut gitu. Sama seperti ketika lari-lari ingkang wonten dalem kula teng omah gondol itu memang saya biarkan untuk mencari ilmu. Misalnya ada beberapa yang kemudian kowe coba sinau nanggone Mas Pardiman di omah Cangkem, sinau ana ing omah gamelan di tempatnya Pak Trusto dan lain sebagainya. Nah, hal-hal ini yang sebenarnya kemudian membawa banyak hal yang baik. Jadi nek gurune oke, nanti anak-anak semakin cerdas, karakternya terbangun, jut lama-lama jadi kabudayan kuwi iso ketata dan terjaga ngaten menika. Wah, menika kula sarujuk sanget di menika dimatur lalan jirungaken para putra utawi lari sebatas golek sing sak uka-ukae kan sing murakabi marang kowe. Ora iki bocahku ora entuk melu kono. Delalah klub kali Mas Pardiman. Mas Pardiman iki ngendikan pangawaten terus nggih. Inggih. Ngaten nggih Ki Juwaraya matur nuwun dados tembungipun mangke saged toya dinayan. Nggih. Monggo ingkang kepareng rawuh wonten ing gangsal sekawan 0333 lan ingkang sampun kepareng paring WhatsApp matur nuwun. Sugeng dalu, salam kenal. Mau bertanya, omah gondol itu tercipta atau muncul berdasarkan apa, Pak? Matur nuwun dari Sunu ini. Sunu sinten menika nggih. Nggih matur nuwun Mas Sunu tawi Dik Sunu menika. Salam omah gondol tercipta atau muncul berdasarkan apa? Nggih matur nuwun. Terus pundi Mas Gondol? Nggih, omah gondol menika kan sebenarnya kegelisahan atas nek nonggon liya kuwi kudu nyewa apa kudu nyewa angel memfasilitasi anak muda yang belum pernah muncul gitu. Akhirnya kula damel memang bismillahirrahmanirrahim omah gondol itu memang untuk memfasilitasi teman-teman supaya iso berkarya. Jadi setiap anak-anak yang datang arep nganggo gamelan yus monggo, arep nganggo wayang yo monggo. Jadi itu kegelisahan Mas pertamane omah gondol itu. Nah, omah gondol itu kemudian berkembang akhirnya alhamdulillahnya jadi tempat diskusi, jadi tempat berkarya, jadi tempat apapun, sekolah film, sekolah apapun jadi ada di sana. Nah, latar belakangnya itu ya kegelisahan bahwa beberapa tempat yang ada itu biasanya yun tidak nyewa, tidak mumet, tidak dadak bengi. Maka di omah gondolku wis muga-muga wis besok ada yang kemudian iso dadi donatur juga yang kemudian oh iya
wujud kita fasilitasi anak-anak muda supaya berkarya. Ngaten nggih. Menawi ngaten nuwun sewu menika dumugi sak mangke para putra ingkang sami nggila nderek sinau wonten mriku dengan fasilitas ingkang kados mekaten menika nuwun sewu nggih. Mboten dipun pungut biaya kangge menika. Sama sekali mboten, Mas. Ngaten nggih. Sama sekali mboten. Menika ing prayogi kita saya sanget menika Dimas nggih. Nggih matur nuwun menika Mas Sunu tawi Dik Sunu kala wau nggih sampun kepareng rawuh. Salajengipun sugeng dalu pendopo, sugeng dalu Mas Gondol Sumargiono, kula Eko Darmanto ingkang lenggah wonten ing Muntilan Magelang. Saya sangat terkesan dan sangat bangga ada generasi muda kados Mas Gondol, dan saya juga pernah tahu Mas Gondol. Nah, saya ingin bertanya, sampai saat ini dari adik-adik yang ada di Omah Gondol, apa sudah ada yang menonjol prestasinya? Karena itu juga akan berpengaruh kepada teman-teman yang lain dan mensupport teman-teman yang lain. Matur nuwun nggih, matur nuwun Mas Eko nggih. Ing wonten ing Muntilan menika nggih. Nggih, terus pundi Dimas? Nggih, kalau mungkin nek ditanya prestasi mungkin. Nggih. Ya banyak beberapa anak-anak yang kemudian sudah berprestasi di mana-mana gitu. Iya. Cuma kan yang jadi masalah nek saya bukan di situnya Mas, tapi bagaimana pengembangan anaknya itu supaya kemudian berkarya. Engko nek berkarya mbok menawa sesuk saya berprestasi. Nah, seperti itu. Nggih. Terus bahkan berkarya menika bahkan nggih. Prestasi kuwi sandungan. Nggih. Monggo sugeng dalu pendopo. Nggih, sowan malih. Oh nggih, monggo Pak Darsono. Kula ningali TV sak perkawis sak pakan mekaten. Nggih. Lajeng wonten sekelompok laring yang dipun pimpin tunggaling menapa jenenge narasumber Gusti mekaten. Nggih. Menika dipun padang pun gelaraken kelir kalian padangan sak perkawis sosial menika. Lajeng wonten variasi ngamel. Lajeng ingkang pungkasan menika siapa berani maju untuk dalang. Danya lajeng wonten lare ingkang lajeng majeng. Usahipun wonten ngajeng menika nyatanipun suluk kalian putra-putra ponto-pontono nggih sae sanget. Menika lare ingkang mbok pilih nembe kelas 3 SD mbok pilih. Nggih. Lah menika kesimpulan kula mekaten. Kanyata lare ingkang kepimpin budaya ingkang salah setunggalipun ringgit mekaten menika pun panci bekto karakter di budaya, di karakter daerah, di kebangsaan, pokokipun saged kita wastani jago budaya ngaten lah. Nggih. Lo pembimbing ingkang ngantos diskusi iki pun terbentuk piyambak seolah-olah mekaten. Kepilih ngaten kemawon. Menapa nggih Mas Gondol wonten klebet teman mriku menapa nggih? Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Nah, mbok menawi ngantowisipun ya menika. Nggih, matur nuwun Pak Darsono nggih. Monggo sugeng dalu pendopo. Nuwun. Nggih, monggo menika saking Imogiri. Imogiri, Pak Bandung. Monggo. Mirang kemawon kula wae. Nggih. Kula namung dukung mawon kok tengah terus wonten dalang, wonten topak di kopi prihatine dalang yo nek jaman kan kathah prihatine. Len dalang yo ora terus geguyon terus nggon lakon kok terus ditinggalke dadi iki kuwi nek wong tuwa kan seneng kan lakon terus koyo niku dalang iso. Nggih. Ditimbul sing dalang yen ditiru ngono lah. Nggih. Saged foto terus Tuan pakem ditinggal keguyon terus. Nggih. Ngoten mawon matur nuwun. Oh nggih. Nggih, matur nuwun Pak Bandung menika paring panyengkuyung menika Dimas nggih. Nggih, salajengipun menika kula tampi menika saking Ibu Supriyati wonten ing Tunggul Timur,
Gunung Kidul. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu Pak narasumber kalian Mas Giman, kula Ibu Supriyati. Mengenai pendidikan karakter budaya seni, kula sangat mendukung sekali. Budaya seni harus dilestarikan karena budaya seni Jawa itu sangat penting. Kula remen sanget mirengaken wonten RRI program 4 Gending-gending Jawi, lari-lari menawi wanci jam 7 sonten. Matur nuwun. Pemanggih kula sakmenika lari-lari wonten sekolahan menika lari-lari wonten sekolahan, sakmenika ugi wonten karawitan seni budaya sanes-sanesipun. Mekaten kemawon matur nuwun. Nggih, panjang kuyung matur nuwun. Bu Supriyati wonten ing Tunggul Timur. Nggih. Lajeng menika sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber kula Pak Ngadiono. Ngadiono wonten pundi menika wonten? Oh, Sragen Jawa Tengah. Selamat malam Mas Gondol. Saya Ngadiono dari Sragen, Jawa Tengah. Saya sangat mendukung dan sangat berterima kasih demikian ketulusan dari Mas Gondol untuk ngeleluri kabudayan. Nah, menurut Mas Gondol sakmenika lari-lari kados pundi? Kanthi wontenipun klitih dan sebagainya. Itu karena sebetulnya apa? Matur nuwun nggih, matur nuwun. Ngadiono nggih. Nggih matur nuwun wonten Sragen. Terus pundi menika Dimas saking kathah ingkang paring panjang kuyung lajeng wonten ingkang gayut kalian menika. Sak menika fenomena ngaten. Terus pundi? Kula niki radi awrat janipun. Matur wonten setunggalipun murid ingkang mlebet dereng dangu wonten ing omah Gondol menika Mas. Nggih. Menika nggih janipun nggih lare sing dalu-dalu cuk dolan ngoten niku. Nggih. Lajeng kula berbesmili Mas nalikane lare menika purun asah-asah, purun ngelapi gelas, purun junjung gelas, purun nyiapke maem kangge kanca-kancanipun. Nggih. Ateges lari-lari ingkang klitih menika sejatosipun anggerle ngrukti bener dicerake karo kabudayan, dicerake karo gamelan, dicerake dengan yang kebaikan. Saya pikir bisa asalkan dengan ketulusan. Kula nglampahi piyambak menika. Dados wonten setunggalipun lare ingkang delalah nyantrik wonten ing omah Gondol menika ngoten niku Mas, setunggal niku. Tapi alhamdulillah perjalanannya waktu terus larinipun nggih yus berubah alon-alon Mas. Nek seumpamanya kita salahkan juga saya tidak berani. Tapi kalau menurut sejarahnya di belakangnya itu ya memang ngeri tenan. Tapi kalau dilihat perkembangannya sabari saya, ayo latihan gamelan mangkat. Ayo persiapan pentas. Kok kemudian timbul misalnya engko nyiapke dinggo maem nggih Pak. Iso basa itu saja kan berarti wis bertolak belakang toh Mas. Kalau perilaku yang kemudian terjadi. Nah, janipun asalkan mbok menawi nika nganggo ati, nganggo kabudayan, linyeraki tenanan, lingelus-elus tenanan, diberi aktivitas yang positif pada anak-anak itu, insya Allah mbok menawi berubah. Ngaten nggih. Nggih, tetes ingkang pun sentuh manahipun kala wau. Lah nggih, Mas. Nggih, menika prayogi sanget lan kula ugi jumurung menika. Nggih. Monggo ingkang kepareng rawuh menika sampun kula bikak malih wonten ing gangsal sekawan 0333. Nggih, monggo. Sugeng dalu pendopo. Nggih, kita sanget kalian. Nggih. Pipi kala wau. Monggo. Terus nun sewu sergi penyanipun Buya Safi'i menika ngendika wonten ing sugengipun. Aja nyengeti bocahe. Ning sengetono ti carane, ya cara kuwi mau aja nganti nggih nek kita simpulaken kena iwake ning aja nganti buket banyune ngoten. Ngoten nggih. Nggih. Kita sareng kula mireng ngendikanipun Mas Gondol, wah remen sangat kan remen saestu. Nggih. Pasti dia menika margi keberhasilan ingkang tanpa mawi kericuan nanging menawi ingkang dados tujuan kita menika hasil mekaten. Kita ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih. Kita kudu ngaturaken matur nuwun. Inggih, matur nuwun Pak Darsono wonten ing menapa Gunung Kidul paring tanggapanipun nggih matur nuwun kawigatosanipun. Inggih salajengipun menika sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber kula Bapak Suranto. Bapak Suranto ingkang lenggak. Nggih mangke kula aturaken menika kula tampir rumiyin ing telepon. Sugeng dalu pendopo.
Halo. Sugeng dalu pendopo. Nggih. Monggo mangke saged pun nambali wonten ing gangsal sekawan 0333. Saking Bapak Suranto lenggah wonten ing Sedayu Bantul. Mas Gondol, omah Gondol itu alamatnya di mana? Salajengipun menawi badhe ndaftaraken putra nderek sinau wonten mriku kados pundi caranipun? Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Suranto yang ada di Sedayu Bantul. Nggih, terus pundi Dimas? Nggih. Mulakno jenenge omah Gondol Mas Janipun nek kemudian saya matur sanggar itu kan jadi susah. Omah Gondol itu ya omahe bocah-bocah, omahe banyak orang. Yang mau bergabung ya mulai ana omah Gondol ayo bareng-bareng. Maka kemudian kalau ketika ditanya lagi le daftar piye? Angger mulai bareng-bareng latihan kuwi wis dadi anggotane omah Gondol. Pramila sejatosipun ingkang kula wedeni menika menawi sanggar menika kula nu ajri kula kudu mulang sing bab-bab kesaenan niku Mas. Monggo kula nggih kadang kala cok mboten. Nah, pramila kula jenengke omah Gondol menika lantaran wonten mriku wonten beberapa hal. Ya wedangan, ngombe bareng, terus baru berdiskusi, baru latihan. Nek senenge nari yo men nari, nek senenge mayang yo men cekel wayang, nek senenge gamelan yo nyekel gamelan. Nah, nek misale mau bergabung, monggo wangsul mawon mulih nang omah Gondol. Mangke sareng-sareng sinau ngaten Bapak. Papanipun kula wau wonten ing wonten Deladan. Nek wonten Google menika dipadosi omah Gondol Yogyakarta atau omah Gondol saged mangke sampun bikak omah Gondol, aktivitasnya juga ada. Nggih. Ngaten nggih Raka Mas, menapa matur nuwun rawuh panjenengan sampun kepareng paring kawigatosan. Salajengipun wah ketinggalipun dalu menika gayeng menika Dimas. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Matur nuwun nggih, matur nuwun menika saking panjenenganipun Ibu Ir nggih, Ibu Ir wonten ing Bambang Lipuro menika. Sejatosipun Bambang Lipuro dalemipun Bapak nggih, monggo ingkang rawuh rumiyin kula tampi, monggo sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu. Sugeng dalu monggo menika Budwijo Karangmojo nggih. Nggih lho. Monggo Budwijo. Sugeng dalu narasumber. Nggih, sugeng dalu Ibu. Wontenipun menika panjenengan menika guru teknik mesin nggih. Nggih. Majaripun dhateng seni. Nggih. Alhamdulillah. Dobel to nggih. Pangestune. Derek bingah mugi murakapi sedaya warga ingkang ngersakaken. Nggih. Nyen kancanipun Burini to nggih. Nggih. Burini sinten? Kula ibunipun Burini wonten perpustakaan. Menika ibunipun Burini. Aduh. Nggih. Mas Ganda. Nggih menika Mbak Yu kula Burini. Wis derek kinten, pun awas-awasi. Nggih, sampeyan dhuwur. Nggih, mekaten. Nggih. Matur nuwun rawuhipun Budwijo ingkang lenggah wonten ing Karangmojo nggih. Nggih kanyata mitranipun menika putranipun. Nggih. Salajengipun menika sugeng dalu Mas Giman, ugi sugeng dalu Bapak narasumber menika Bu Ir wonten ing Bambang Lipuro. Sejatosipun Bambang Lipuro dalemipun Bapak Trusdo kangge latihan kerawitan ibu-ibu, bapak-bapak ugi kerawitan Bambang Lipuro. Wonten papan latihan kerawitan wonten sekawan papan termasuk dalemipun Pak Trusdo. Kula setunggal kelurahan kalian Pak Trusdo. Nah, kados pundi lare alit-alit supados remen gilut seni tari menapa karawitan nyatanipun tasih angel. Nah, menika mbok menawi pun kersaken kados pundi nuwuhaken raos greget supados para putra menika purun sami gladi sami menapa nggih gladi kabudayan menika terus pundi Mas sing resep panjenengan. Nggih. Nek dalem menika Ramayana bocah menika nggih ngaten. Terus nek saumuran menika mesti do seneng kancane joget, nek kancane joget gelem joget. Nek kancane ora gelem joget ya mesti ora. Lah le menumbuhkan dengan cara ya ati karo rasane. Makane nek nyeraki cah-cah cilik ku ya nganggo rasane ayu. Makane nek nyeluk Pak De aku tak joget ya joget apa. Wah manut aku pokok iso apa-apa. Oh iya. Nah, kita yang kemudian memfasilitasi mereka.
kita pilihkan oleh kowe arek nari iki ana tari kancil, ana tari Ramayana iki ana kethek, ana Rama, ana Buta, ana apa? Iso melu apa? Melu iku Pak Dhewe melu. Oh iya, melu iki. Padahal saya tidak melatih mereka nari, tapi memotivasi mereka, nyenengke mereka. Dijak lingguh bareng, madang bareng. Ayo bar iki latihan. Ayo latihan. Dan nyatanya bisa. Dan itu ada. Kalau panjenengan kemarin nonton FKY yang tahun kemarin, Nggih. menika Ramayana bocah omah gondol itu ada di sana. Jadi bagaimana gayut anak-anak kecil seneng karo tari. Ngaten menika Mas. Terus sauger kancane sing saumuran kuwi dijak ya mestine iso. Tapi yang untuk karawitan saya belum mencoba. Nek yang karawitan saya belum mencoba, yang SD itu belum mencoba. Tapi untuk yang tari karena basic adik-adik saya, adik teman-teman saya itu cah tari, jadi saya kumpulkan terus kemudian ibune dijak, ibune kon nungguh nonton gentenan wong liya sing latih, itu akan jadi asik. Dan itu sudah ada. Dipirsani mawon. Nggih. Ngaten nggih Mbak Menawi Bu Ir nggih. Menapa salah setunggal saking resep yang diaturke panjenengan dumateng saking panjenenganipun Dimas Gondol. Salajengipun menika rawuh malih sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber Mas Gondol. Kula Surasta ingkang lenggah wontening Jalan Kaliurang. Kula ketarik sanget wontenipun pendidikan karakter lumantar seni tradisi. Awit sakmenika para putra kathah sibuk dengan gadgetnya masing-masing daripada dolan karo kancane. Nah, kala wau Mas Gondol nyariosaken saged nuwaken kebersamaan, gotong royong lan sanes-sanesipun menika ingkang sanget dipun betahaken dening bangsa kula lan panjenengan lan menika wujuding kabudayan kapribaden bangsa Indonesia. Lare mboten gampang nesu, ora sithik-sithik kroyokan dan sebagainya. Salut Mas Gondol, lanjutkan, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Mas Surasta nggih. Nggih. Matur nuwun pangestunipun kemawon mugi-mugi tetep lestari ngrembaga nggih. Salajengipun menika wonten malih sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Kula Budi Wahyono ingkang lenggah wonten ing Jalan Parangtritis. Jalan Parangtritisipun pundi menika? Matur nuwun wontenipun omah Gondol saged kangge papan para putra nglestantunaken lan ngrembakaken seni kabudayan ingkang sanget adiluhung. Ingkang badhe kula sunaken priksa setunggal. Mas Gondol menika menapa pemeran Mangkubumi di TVRI Jogja. Ingkang angka kalih kados pundi caranipun saged kok saged mboten narik biaya namung kegiatan saged lumampah. Matur nuwun nggih, matur nuwun Mas Budi Wahyono. Nggih. Monggo menika mumpung menapa Dimas Gondol nggih lenggah piyambak mangke menawi kula ingkang matur mangke lidah sinamben naminipun. Laras menawi mboten Dimas Gondol menika pemeran menika. Alhamdulillah nggih. Dalam diparingi kepercayaan dados Mangkubumi. Alhamdulillah menika berkah saking Gusti Allah lan matur nuwun dhateng para-para ingkang sampun maringi kapitadosan menika. Nggih. Ya alhamdulillah matur nuwun Mas saged dados Mangkubumi. Nggih. Nggih, mbuh kurang mbuh ndak tahu tapi masih belajar. Yeah. Ingkang nomor kalih Nggih. ingkang dipun tangketaken nggih bab biaya menika. Nggih. Tidak ditarik biaya nggih. Memang mboten kula tarik biaya Bapak Mas. Terus daya pendengar semuanya. Saya belum berani urung tegel gitu karena saya ngrumangsani kek yo engko nek do kek malah do lunga saku saka omah jut kepiye. Nah, selama ini alhamdulillahnya Gusti Allah memberikan rezeki terus anak-anak bisa kemudian secara gotong royong misalnya nyepake gedebok itu ya nyepake dhewe nggorok nang ngandingi omah ndalah saya punya ladang sing enek gedeboke. Lampu kita punya, gamelan kita punya, wayang kita punya, pendopo kita punya. Jadi
ada beberapa yang kemudian kita punya jadi tidak perlu sewa. Makan delalah bojo kula niku saged masak. Disiapkan oleh ibunya untuk masak. Lajeng alhamdulillah Mas berjalannya 20 kali ini yang 4 sudah ditanggung sonnya oleh Asmara Laya. Alhamdulillah itu sudah kita alhamdulillah ternyata juga ikhtiar untuk kemudian tetap menjaga kebudayaan itu tetap ada yang mau menyumbangnya begitu. Jadi alhamdulillahnya ada beberapa ya biarpun tidak tiap bulan tapi alhamdulillah ada Mas. Ngaten nggih. Dilalah tembungipun kados pundi Gusti anggenipun paring Betul, margi nggih. nggih. Monggo sugeng dalu pendopo. Ngaten Ah. terus manggo bumi ingkang wonten Oh kawit Pak Darsono ugi menggali menika ta Pak? Anu nun sewu. Nika penayanganipun saben tanggal menapa dinten. Candrak nggih. Nggih. Patur nuwun ngaten nggih Mas. Nggih, matur nuwun Pak Darsono. Lah. Kalau mau mbok menawi badhe mundur periksa menika kok menawa tidak ragu-ragu. Nah, sak menika sampun. Nah, candrak. Nggih, monggo Dimas. Nggih, menawi mangku bumi menika Sabtu jamipun jam gangsal sonten biasanipun wonten TVRI. Lajeng sakmenika wonten analog, wonten digital nggih wonten. Sumangga katuran untuk menyaksikan juga di TVRI. Ngaten. Niku mboten napa-napa Mas. Oh, mboten menapa-menapa jer ngeleluri kabudayaan menika wonten mriki sae Dimas. Alhamdulillah. Nggih, salajengipun menika sugeng dalu pendopo Mas Giman, Mas narasumber kula nyuwun pirsa. Menapa sedaya kegiatan seni menika ingkang mengajar Mas Gondol piyambak matur nuwun. Ibu Salamah wonten ing Sembungan menika ugi. Nggih. Kados pundi menika Dimas? Nggih, matur nuwun. Wah, daun ampuh banget. Nggih, kula namung angsal sekedhik-sekedhik, gamelan nggih sekedhik, wayang nggih sekedhik, terus ketoprak nggih sekedhik, tari nggih sekedhik. Tapi secara konsep pertunjukan mbok menawi kula ingkang kemudian sareng-sareng paling rencang-rencang. Tapi di setiap lininya ada teman-teman yang membantu. Nggih. Ngaten nggih. Dados mboten ngomongaken Mas Gondol piyambak nggih amargi nggih. Mboten saged kok. Nggih. Lan nun sewu wedal tenaganipun nggih. Mesti langsung remek. Nggih. Salajengipun saking Pak Gi Jalan Wates. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu Mas. Mas Gondol menapa menika ingkang dipun pestani sepi ing pamrih rame ing gawe ngaten. Matur nuwun nggih, matur nuwun Pak Ki Jalan Wates. Monggo menika dipun pestani menapa ning tulus nggih Mas nggih. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi Mas. Ngaten nggih. Nggih, menawi Mas Gondol badhe matur piyambak tentu kemawon pekewet lah kula ingkang nyuli menika nggih. Menika ingkang baken tulus nglaluri kabudayaan. Dilalah mangke tentu kemawon wonten menapa marginipun nggih Dimas nggih. Nggih. Salajengipun sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Ningali kegiatan-kegiatan ingkang wonten lan andaran saking Mas Gondol kula sanget mendukung lan mugi-mugi lestari budaya ugi ngrembaka. Lambok menapa menika? Lambok Mas Gondol gabung ketoprak RRI. Wah, nggih. Sinten menika nggih? Mas Gunanto wonten ing Kalasan. Nggih. Mugi-mugi kemawon di sela-sela kesibukanipun mangke. Mugi-mugi dipun paringi kepercayaan. Nggih. Sesarengan monggo Dimas. Amin. Nggih. Dimas mbok menawi wonten ing nyaketi mungkasi obrolan dalem menika utawi boras dalem menika wonten pangajap dumateng para putra mliginipun ingkang gayut kalian karakter lan seni tradisi monggo Dimas. Katuraken wonten himbauan lan sanesipun monggo. Nggih. Dedasar kula namung ndonga terus berdoa, bersyukur dan berbagi. Menika landhesan kula wonten ing omah Gondol. Menika sarana kula wentah lare-lare supados lare-lare saged paham tentang karakter, paham tentang anggah-ungguh, paham tentang gotong royong dan lain sebagainya. Nah di endingnya di pungkasane ngatur mbok menawi matur nuwun dhateng para pamirsa semuanya yang sudah mendengarkan matur nuwun yang menjadi dasar menawi lari-lari nakal, lari-lari
kemudian tidak bisa diarahkan, dodoken atine nganggo rasane. Insya Allah mbok menawa itu jadi esensi pendidikan karakter. Angger wis kedodok atine, mbok menawi lho Mas. Niki sing perjalanan kula mentah lari-lari menika langsung iso luluh arep dikepiak-piakke langsung luluh. Nah, cara pendekatannya adalah diberi aktivitas positif. Aktivitas positif itu bisa dengan kabudayaan, bisa dengan kesenian, ataupun apapun yang beraktivitas positif. Jangan pernah menjustifikasi anak yang nakal itu terus usahaake dikasih aktivitas yang positif, insya Allah mbok menawi mangke dados manungsa ingkang berkarakter sae Mas. Ngaten nggih Mas. Nggih, matur nuwun Dimas Gondol Sumargiono rawuhipun lan paring andharanipun sinasa kanthi bumbu guyon parikena namung saestu kula pitados murakabi mimbi seserpan dumateng sutresna budaya. Mugi tetep lestari lan terus karya karya saking Omah Gondol murakabi dumateng kathah. Saged ngrembaga Dimas. Amin. Matur nuwun rawuhipun sampun ngantos menapa kapok. Mangke mbok menawi saben kala mangsa katuran rawuh wonten ing pendopo program 4. Matur nuwun Mas. Mekaten sutresna budaya atur giyaran pendopo ing dalem menika ngambali atur mugi saestu saged murakabi. Ing wusana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing atur giyaran pendopo dinten candhaipun. Nuwun.